Nggih, monggo Mas. Ya, ngersakaken sate Mbak. Sate Mbak. Spesial katur mate Bapak Karsadi. Nggih. Iya, Camar di budaya sa Jose. Ayo nonton wayang nang ngene Plaza Kuning. Mardi Budaya. Dalange sapa? Ki Dalang Supriyanto, Dek. Saka ndi, Mas? Kebang Bau Dek Dupi. Oh. Lore mantuk. Ayo ya. Nggih. Dodol Mas, ayo. Abang abang wong bumbune brambang karo kecap. Mek goyang Mas. Mok rasane pedes nikmat. Yo regane murah yo makan. Apa iku Mas? Apa iku Dek? Ah, Sate